Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus sahibul hajat, keluarga ageng Ibu sinten asma? Ibu Sutini rahimakumullah, soho masyarakat Dukuh Kentingan Desa Bangsalan rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ros muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih dumugi dalu menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng makempal manunggal wonten dalemipun Ibu Sutini dalam rangka format kenton doa pendak kalih almarhum Bapak Tri Wiryanto ingkang sampun marak sowan dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kala wau kula panjenengan sami sareng-sareng kenton doa kanthi wasilah lantaran maos surah Yasin, tahlil, zikir. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Ibu-ibune pundi ta niki? Mboten enten nggih. Oh, ibu-ibu bagian wingking. Nang nggen kula niku biasane mriki ibu-ibu, mriki bapak-bapak, ngoten. Lah mriki kok bapak-bapak. Lah kula tengok-tengok lah ibu-ibu enten pundi? Oh, enten bagian wingking. Bu. Mireng swanten kula nggih. Nggih, dereng ngantuk ta, Bu? Mboten ngantuk, dereng wonten wingking kalih kletak-kletik nyeruput serep. Mboten ketinggal kok malahan nggih. Bapak Ibu rahimakumullah, derek tepang kula Wahid Bapak Ibu. Kula saking Sorowetan RT 23 Desa Dukuh Kidul Pipo Pasar Pengging Maklutik. Lah niku. Rumiyin kula nalika tesih bujangan 2007 kesana kula nate mucal TPA wonten musala mriku. Meniku musala napa masjid nggih kula suwe. Lah masjid nggih. Enten musala mriku kalih Mbak sapa kula masjid kula lali jan. Ya niki mungkin pun Mbak Eni. Oh nggih. Mbak Eni dan teman-temanipun. Alhamdulillah dalu menika kita saged kepanggih malih wonten mriki dalam rangka format perengetan 2 tahun sedonipun Bapak Tri Wiryanto. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kula panjenengan sami gesang wonten ngalam donya menika namung gentosan. Namung napa Pak Bu? Gentosan, gantian. Sing biyene ora ana saiki ana. Sok mben bakale ora ana. Nggih to? Sing biyene ora ana saiki ana. Contonipun kula panjenengan sami sakmenika sareng-sareng juron wungon, sareng-sareng ndongaaken kagem almarhum nyuwunaken papunten sedanten kelepatanipun nalikanipun gesang wonten ngalam donya sarana dipun waosaken surah Yasin tahlil,
ditambah malih kalih kenton doa kagem para arwah leluhuripun Ibu Surtini menika. Pramila kala wau Bapak Ibu, nalikanipun kula panjenengan nyerat nyebut almarhum, ketika itu hanya satu orang, menika ngginakaken wa ila ruhi, ngagem ruh, wa ila ruhi Bapak Triwiryanto. Lah niku ketika yang kita sebut satu orang. Ananging menawi ingkang kita sebut menika lebih dari satu orang, menika ngagem kata wa ila arwahi Ibu Fulan, Bapak Fulan, Adik Fulan, Mbak Yu Fulan, Kang Mas Fulan, minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'ul lillahi ta'ala humul Fatihah. Ngoten niku. Pun dong nggih. Menawi hanya satu orang cekap nganggo wa ila ruhi. Sebab ruh itu tunggal, menyebutkan satu ruh. Ora kok wa ila arwahi, nak wa ila arwah iku arwah niku artine pirang-pirang ruh. Kamangka Bapak Triyanto niku satu ruh. Mula ingkang tepat wa ila ruhi Bapak Fulan, wa ila ruhi Ibu Fulan. Tapi menawi sampun ajeng ditapis kabeh wa ila arwahi minal muslimin wal muslimat lan sedaya para leluhur ingkang bau reksa tiyang sepuh-sepuh kina rumiyin dukuh kentingan umpaminipun, lan niku cukup wa ila arwahi ngoten niku. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Ana donya aja padha enak-enak, ora suwe bakal dipikul pundak, mlebu kubur banjur ules dibuka, ditinggal mungkor terus diida-ida. Selawat la ilahana ighfir lana dzunubana. Ibu-ibu saged mboten, Bu? Halo. Ibu-ibu pundi to? Kula penasaran. Oh, malah do klekaran. Malah kerokan barang. Oh, mboten enten nggih. Ya ilahana ighfir lana dzunubana ya salimna fid dunyana wa ukhrana ya salimna fid dunyana wa ukhrana. Selawat niki ya donga. Ya ilahana ighfir lana dzunubana. Duh Gusti Allah, kula nyuwun sekabehing kelepatan dosa-dosa kula, nyuwun pangapura. Wasalimna fit dunyana, ya Allah Gusti kula mugi panjenengan paringi keselamatan wonten ing alam donya. Wa ukhrana lan wonten ing akhirat benjang. Le niku. Pramila kula panjenengan Bapak Ibu niki wau sareng-sareng kentun doa kirim donga bilih kita meyakini tiang ingkang sampun sedo menika sampun boten saged ngamal menapa-napa. Nggih to Pak Bu? Wis ora iso ngamal. Gur kari nampa balasan amal perbuatanipun nalikanipun duk gesang wonten ngalam donya rumiyin. Lah niku pramila lajeng Kanjeng Nabi paring dawuh idza matabnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin
au ilmin yuntafa'u bihi au waladin sholihin yad'ula. Nalikane tumeka titi mangsa ajale manungsa mongko ora kena den nundur lan den joake senajan mun sesaat. Ketika anak Adam termasuk kula panjenengan menika benjang sampun sedo, titi wancinipun sedo sampun boten saged ngamal meneh. Sing biasane makarya wis ora iso makarya, yang biasanya pergi ibadah ngabekti dateng pangeran, tindak datang masjid, langgar musola sampun boten saged beramal. Yang ditinggalkan namung amal-amal kesaenanipun yang diperbuat ketika hidup di dunia, kang dipun wastani amal jariyah, sodakotin jariyatin, setunggal sedekah jariyah engkang dipun dalaken nalikanipun kula panjenengan gesang wonten ngalam donya kangge infak, zakat, sedekah, weweh, kegiatan sosial kemasyarakatan, harta benda yang kita keluarkan untuk kepentingan umum, untuk kepentingan masyarakat, untuk kepentingan kemaslahatan umat, itulah harta benda yang akan sumulur pahalanipun senajan kula panjenengan sampun sedo. Itulah harta kita yang sebenarnya Bapak Ibu. Harta sakniki duit tabungan engkang wonten BRI, BCA, BSI niku belum tentu menjadi milik kita. Nah saiki nalikanipun kula panjenengan tesih sugeng niku saged diakui. Iki tabungaku, iki sawahku, iki bondo banduku, iki kebonku, iki perusahaanku, iki tokoku, iki bojoku, iki anakku, iki mas-masanku. Niku nalikanipun kula panjenengan tasih sugeng. Ananging mangkeh menawi kula panjenengan sampun sedo, otomatis hak kepemilikan sampun pindah dateng ahli warisipun piyambak. Nggih napa nggih? Kendaraan engkang panjenengan pundhut tumbas dereng lunas niku dados hak milik para ahli waris. Tabungan engkang wonten bank menjadi hak miliknya ahli waris. Kita tidak memiliki, yang kita bawa boten sanes harta benda yang setelah kita infak sedekahkan, engkang sampun panjenengan infak sedekahaken wonten ing merginipun Gusti Allah. Le menika nomor kalih sedekah jariyah nomor setunggal, ilmu yang bermanfaat, pahala yang dapat kita tunai, kita petik nalika kula panjenengan benjang sampun sedo, ilmu engkang manfaat engkang panjenengan tular-tularaken kagem tiyang sanes yang membawa kemaslahatan, yang membawa kemanfaatan. Niku dados amal jariyah. Kok wong tua pinter tani, putra putri ini pun diajari carane tani sing apik, carane nggarap sawah, nggarap tegal ben ora dipangan wereng piye carane, ben ora dipangan tikus piye carane. Lah niku panjenengan uruki dateng putra putri panjenengan engkang berdagang, inggih panjenengan uruki warai carane pun berdagang, menjadi pedagang yang jujur bagaimana. Menjadi pejabat ya jadilah pejabat yang bertanggung jawab dan bersih akhlaknya. Lah itulah ilmu yang bermanfaat, itu yang membawa panjenengan pahalanipun lumeber terus. Nomor 3, awaladin sholihin yad'ulah, utawi putra putri yang kita tinggalkan
anak-anak yang kita besarkan, kita didik, putra-putri yang solih dan solehah, ingkang bekti bangun miturut kagem tiyang sepuhipun piyambak. Nak wong kuno riyen mastani anak sing esoh mikul dhuwur mendem jero, saged ngangkat derajatipun, asmanipun, derajatipun, leluhuripun tiyang sepuhipun piyambak. Lah niki pramila kula panjenengan monggo mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis lara, ngelingono yen wis mati, ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati, ora bakal bisa bali. Gitu Pak Bu, buatan saged bali, mungkin kita hanya mengenang kesaenanipun. Oh iya ya, Pak Trimbiyen karo aku gaene nyambut gaene tekun sregep pakaryane pun apa nggih Bapak tadi? Kesehatan. Wah, mantri cekatan umpamenipun. Karo pasien ya loman sumeh, akhiripun kathah ingkang remen tur cocok lah. Hanya kenangan-kenangan manis yang kita tinggalkan. Pramila leres panjenengan kala wau maos surah Yasin wonten ing ayat 11-12 dipun terangaken bilih orang ingkang sampun seda menika hendaklah dia memiliki dua keistimewaan. Napa menika setunggal? Jadilah manusia yang berprestasi. Napa Bapak Ibu? Manusia yang berprestasi, manusia ingkang manfaati. Ngendikane Kanjeng Nabi, khairun nasi angfa'uhum linnas. Sak becik-becike menungso sing isoh paring manfaat marang menungso liyane. Jadilah manusia yang berprestasi. Prestasi dalam kehidupan dunia boleh, prestasi dalam bertani, berdagang, berwira swasta, dalam memangku jabatan, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, dan seterusnya. Jadilah orang yang berprestasi, bahkan berprestasi di dalam memimpin bahtera rumah tangga kita masing-masing. Jadilah orang yang berprestasi. Nomor kalih, jadilah orang yang meninggalkan prasasti. Tinggalkan kenangan-kenangan yang baik bagi anak-anak kita. Tinggalkan ilmu-ilmu engkang bermanfaat, kenangan yang baik untuk anak-anak cucu kita. Sebagaimana orang-orang tua kita terdahulu meninggalkan sesuatu yang menjadi kenangan. Saumpami kula gadah mbah menika mbah buyut zaman riyen nika mewakafkan masjid. Nah, kula ngertos nggih Masjid Sudimoro. Kula ki mbah kula keng Masjid Sudimoro. Ki lho le ngendikane bapak. Mbiyene masjid iki tinggalane mbah buyut biyen kene. Ki Masjid Sudimoro iki biyen akeh. Zaman bapak le pripun Pak? Gandeng wong kene iki biyen wong kuno, wong tani, angger salat kuwi sosok bapak-bapak kuwi ora cawi, sosok cawi wae ora resik. Mula zaman riyen kula ngertos dakwahipun bapak, angger wayah salat meniku kathoke do dicopot sarungan, disampir ke ana pager masjid. Dicentelke nggih Pak nggih. Kula ngertos kula enten Masjid Sudimoro ya masjid lama sing sisih ler, Pak. Mboten sing pinggir mergi niku. Dadi kula arep kono kula cilik terus SDMI kok, Pak, kok mbah kok kathoke diplotor kok dicempengke. Kok ya mesing-mesingin lho, Pak. Lah ya kuwi le.
Mergo simbah kene bapak-bapak kene iki do tani, sok-sok nak nguyuh nak dalan nek Tegal iki sok-sok ora cewek, sok-sok ger diopat apit osat-oset. Diobat abid, ilmu obat abid. Lah niku mengantisipasi ben ora najis, mula kathoke nalikane salat do dicentelke Bapak dicopot terus ngagem sarung. Oh ngono kuwi. Ngoten niku to Pak. Oh kuwi mbah-mbahmu mbiyen ya ngono kuwi. Lah niki mbok menawi bapak-bapak mriki pun nate mangertosi utawa sak-sak malah ngalami. Nggih to Pak? Oh. Nggih. Wah, malah gue lemah di menekke kok. Guyayu turu. Niku lak alitan kula. Nak cah saiki wis ora modele begegek dolanan HP gitu. Itulah caranipun, cara dakwahipun tiyang rumiyin menika sangat pinter sekali dalam menanamkan akidah Islam, keyakinan supados kersa nindakaken ibadah. Pramila monggo mumpung isih urip ngibadaho kanthi tertib. Pramila kula suwun Bapak Ibu warga Kendingan monggo ingkang nindakaken salat tasih bolong-bolong boten jangkep 5 wektu awit saking dalu menika monggo dipun jangkepi nggih Pak Bu nggih. Niki kira-kira Bapak Ibu ingkang rawuh niki salate pun jangkep napa tesih enten sing bolong-bolong utawi datnyeng. Halo. Pripun Bu? Garwane jenengan pripun salate? Datnyeng. Oke nyenge, waduh, oke. Oh, bolong-bolong nggih. Mulai sakniki monggo bismillah. Sangu mati dudu raja brana. Dudu sawah dudu Tegal amba. Sangune mati iman sampurna serta ngamal kang utama. Selawat Badar. Sholatullah. Monggo. Ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah mullah ala yasin. Sangu mati dudu Mas Picis Raja Brana niku sangune wong urip gitu. Mula rene wong mati kae kok piye Mbah? Pi gandeng sawahmu ombo, sapimu jek 5 piye? Melu tak kuburke apa piye? Mboten, ora butuh niku. Malah niku dadi rebutane anak turune gitu lah. Sangu mati dudu Mas Picis Raja Brana, dudu Tegal, dudu sawah ombo. Sebab Tegal sawah omah yang setiap tahun kita perbariki menika menjadi hak miliknya ahli waris kita. Gelang kalung ibu-ibu, halo. Jenengan sing pendak pasaran, pasar Paing Wage dipundhutke Mas teng toko Mas Candi Pengging, toko Mas Naga Kartosuro, toko Mas Semar Ndelanggu, niku nak tesih sugeng niku dadi milike jenengan. Tapi njing ben nak jenengan pun sedo dadi milike ahli warise panjenengan. Pitados mboten, Bu? Umpami dalu niki ditari jenengan pun gadah gelang kalung giwang suweng anting-anting. Umpami ditari melih, Dek, mau bar pengajian ana kene, sesuk tak terke nyang toko Mas Ndelanggu, tak tukake gelang kalung. Kira-kira tesih kersa mboten, Bu? Halo. Oh, tesih kersa, Pak. Oh, berarti ya bener. Wong wedoke seneng anggon-anggon. Nggih to, seneng anggon-anggon duwe emas ngoten niku wis hawane ayem. Nggih to. Ning nak dereng gadah ya gelang karet lah, ora apa-apa. Lah niku. Monggo kula panjenengan sami mumpung tasih sugeng. Awit ngendikanipun tiyang Jawi, wong urip ana ngalam donya kuwi gur bebasan kaya wong mampir ngombe, kaya wong nyebrang dalan gedhe
cepet banget. Ndang tekan, nggih to? Ngerti-ngerti sing maune wingi ana saiki wis ora ana. Sing maune wingi mumbengi lho mangkat ngaji bareng kok dikabari bar subuhan enten nunen-nunen innalillahi. Sik radione dicelekke cah, radione celekke. Sik TV-ne dilanke temen. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngoten niku nate mireng mboten Bapak-bapak? Nak enjing bar subuhan. Kayak dong krungu ora subuh. Cek don dealer iki saja ya. Nanti to enjing-enjing bar subuh muadzin apa sinten pun ngangge toa masjid innalillahi. Ngoten niku penate mriki. Nggih to? Lah, itu orang lain Bapak Ibu sing diumumke kuwi wong liya. Sok mben keluargane dhewe sing diumumke. Niku berlaku pada diri kula dhewe. Kula niku gane yang ngumumke ngoten. Mas Fakhin, napa ini enten kabar layu? Mangke bar ngisak napa bar subuh jenengan umumke? Oh nggih. Kula gane ngumumke ngoten niku. Lah kok suatu saat niku bojo kula dhewe sing diumumke. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Le ngoten niku. Itu mau tidak mau yang namanya kematian pasti akan menimpa, mendatangi kula panjenengan. Kullu nafsing za'iqatul maut. Saben awak-awakan kang duweni nyawa mesti bakal mati. Mula kula panjenengan mumpung tesih sugeng ayo do amal ibadah sebab urip ana alam donya niku gur sawetara bebasan kaya wong nyebrang dalan gede kaya wong napa wau mampir ngombe. Dereng kula ngombe ora dimanggake kok kula ngombe dhewe. Kula sangu dhewe kula wau. Lah niku kaya wong ngombe cruput-cruput gelis. Kaya wong nyebrang dalan gede. Des ndang rampung ndang bar. Nomor kalih kula panjenengan gesang wonten ngalam donya menika pados sangkan paraning dumadi. Dokon ngrumangsani aku iki saka ngendi asale arep menyang ngendi tujuane sok ben nak wis ra ono bakal nyandi baline nggih to. Mula angger ana wong tiyang sampun sedo mesti nganggo wah apa iki? Anu iki merekati jenate Bapak Triwiryanto. Jenate nggih to Pak? Jenate niku saking tembung basa Arab jannah tegese swarga. Tiang ingkang sedo dalam kondisi beriman dipastikan dia akan masuk surga. Mula nganggo jennate saka tembung jannah. Oh, jennate Bapak Fulan. Jennat dari kata jannah. Nah orang ngono nganggo merengeti apa to, Di? Oh ki suwargi Pak Triwiryanto. Suwargi saka tembung suwarga. Sebab tiang engkang sedo membawa iman Islam dijamin bakal mlebu suwarga. Mula bahasane lho iki lho langgar iki suwargi Mbah Buyut iki nganggo suwargi. Ora ana Mbak iki lho le langgar iki nerakinipun ora ana. Nggih to? Pasti nganggo suwargi dari kata suwarga loka. Tiang engkang sedo dalam kondisi iman akan mlebu dateng swarga. Bapak Ibu pun 30 menit anggen kula matur, boten sadangu-dangu ingkang kesimpulanipun monggo gesang wonten ngalam donya mumpung tesih urip ngibadaho kanthi tertib, ngelingono nak wis mati ora bisa bakal bali. Makaten ingkang saged kula aturaken kanthi pangajab mugi-mugi kanthi perengetan waosan surah Yasin tahlil dalu menika estu saged mahanani dumateng rohipun Bapak Triwiryanto dipun paringi pangapunten sedanten kelepatanipun lan dipun lebetaken Gusti Allah dhateng suwarganipun diakeni dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mekaten cekap semanten ingkang saged kula aturaken kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti wong urip pancene yo abot mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallaha fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Bapak Haji Wahid ingkang sampun